Oke, lanjut wo awalan. Karek. Ya iki pemirsa. Lanjut. Lanjut pemirsa, paketku wis teko pemirsa yo iki. Tuku sepatu pemirsa nggo. Soale pas Gak krungu lho suara. Dapat rezeki nggo tuku sepatu. Kok cepet men mantekone. Yo kan ganti apa nek erane? Tuker tambah. Lah jarene ngono Kupekane ini ya. Gopo ndi? Gosok sikil terasa. Tak. Laren mbok goleng-goleng ya jane kowe mbok delok apa. Gak usah mulai. Ndang dolane. Nanggung mulai ya mene. Ndang saya. Alhamdulillah, klothok paling. Dimon. Iki paling jujur nang apa? Jujur mangke. Iya iki. Iya. Ben awet. Nek gak mbok jerno yo gak awet tenan. Gede lho. Lah wong sikilem lho gedhi. Kuwi kurang piro? Mak. Apa telu? Delok apa telu? Iya. Aku cewek dijupuk. Oh iya. Go. Lah dilepokno jajal. Wis. Rupane bawuk ireng ya ndi? Lah terae jane tukune semputan sisang kabeh jebret kae. Ojo. Apa? Bane kain pura kuwi, Kak. Gimana? Kak wae. Kain kok gak sih? Gak e. Ora. Iya ora. Diluntek iki. Sediluk suwek kuwi. Ya regane ya murah kok. Hei, Kayak dibolongi ya lucu iki. hei. Wih. Ija. Dibolongi dhewe. Nggo paku Agak wis bolong. Ning ndi? Apa? Ning glodok. Sampo. Lho. Ning kamar kiwan kok Entek. entek yo wis. Wis, entek berarti. Bar keramas dek ini nok jeneng. Gongi. Lah kowe ndek iki bluran nggo sampo mbok nggo apa? Kung tangku. Lah ning ndi terusan? Pas iku tadi kekiwan terus aku. Ya wis apa diku Mas Andi. Ora keramasanan. Ya wis gak usah keramas kek. Ya lah. Kuwi munter gak mbok benekno ya, Mas? Di Iki nek ngarani apa iki? apa? Tali apa? Les sepatu. Oh, iku bengkong. Lah. Lah maksudku ngono iki rak ya muntir. Memang tok man gak mbok anu. Lah. Mon. Iki kok keliwatan? Ya Allah, Gusti Pangeran iki sik enom ngene. Ayo. Sing eling-eling apa ile? Untuk matanya perih. Ora turu. Hmm. Gak turu. Bisa diluk suwek ngarepane. Tapi nek kowe awet ya gak oleh, tergantung. Tergantung wonge. Jute sing kuwi awet Pak, kain kok sing. Harganya bau kok. Iya, kacake Kayak tuh. pike loro ya, telu. Loro. Telu ah. Loro berarti 170 kayak gini, 120. Piye? 100. Kayak ini yo. Nolek sing ngombot to?
Sing mbok pikir apa toh, Le? Kok nyawang kowe wis genep kabeh. Hah? Iso ngomong kowe wis genep kabeh tapi yo wis dilebokno lewat sitok. Pak, maaf nih. Gak Tak pikir, Pak. Jahit nosik nek anu, gone kuwi yo. Gone dhisik kae yo baso yo. apa yang setan dhewe kok ya. Poklek kok dome. Lah yo Aku yo iso, tapi gak rapi. Ora kayak tukang jahit nanti. Apa le mbok apa nana? Hah? terbuang. Iki gak kain iki. Kuwi diobongno suwek. Dibakar. Korek ngene iki yo. Kono iso suwek wae sing Nek kain kan suwi nek iki langsung leleh. Metu kaya minyak ngono iki. Oh, wis ora usah mbok uwek-uwek. ngisore bongkah ya. Iya. Lah yo jahitno. Nek mbok jahitno bengkok. Toko saka online pemirsa tetine dose iki yo mangambruk abe. Ambruk. Duwi mabur ndi emang. Hah? Duwi mabur ndi ne. Aduh saya salah. Tak ben le, yang penting dhek magrib. Ono ra kok susah sini ngono yo. Hah? Kan kesel. Iya. Mari pikirane sak dolanan tok ae. Heeh. Lah urung wayahe yo, Ndi. Engko nek wis wayahe pira wene lah. Nek wis wayahe iki pira wene. Awakmu kaya dolanan ae no, buron ae. No. Jangan nak dipeteti mae. Angger mulai dulu gendolo. Pusing kabeh. Peliling ngono ndi. Matane ketok plerak-plerok. Dasik sirahe gede. Rambutnya tipis. Saiki jebu wobok. Padahal kayak ketoke lurus ya le rambutnya. Dek dadi keriting ayo. Paling serak mbok kramasi. Yo. Jute wae mak ya lurus sih. Nah, ditotoli bar mingko ndi. Urung tak dondomi. Wis dipatene sing banjir ngono ae iki. Kok kurang. Pateni. Oh ya apa sekolah ini kaos kaki. Belum. Pas. Go. Ini dadi jajal kabeh, dadi go olahraga. Tidak olahraga ngene enak dhewe olahraga. Lah kuwi dienggo apa? Dienggo metu, dienggo sekolah ya sekolah ora pantes metu. Metu nanti. Metu ndi. Aku teka awakmu metu nanti. Nanti sijine. Mosok sing clear ndi. Sakit lawan ngene. Lah masa ape kaos kaki ireng? Nek nganggo kaos kaki yo sak sikute sikil, aja ketok ngono. Kok jenenge? Ngisor sing kaos kaki ndek ngono kuwi lho. Sing kaya wae mae sing dikeki Mas Adam kae lho, sepatu Mas Adam kae. Kaos kaki wates ngene iki lho, Di, mok sak tungkak. Kan ora ketok. Oh iki didudono kok hi.
Lah sakmono. Tapi kok gak kaos ireng ngono kuwi, kaose beda. Modele. Sesek. Tapi ketok iya apik ya Yudi. Jen aku iki sing samene Mas dhuwur sakmene, kan sakmene ya. Nah iki sing tak golek tak dhuwur semene iki lho. Dene iki sepatune dhuwur. Bukan nambah dhuwur kok gak, mesti nambah dhuwur sakmene. Sikile ya, sikile ya. Sikile berketutupan dhuwur kan deh. Apik iki tapi. Apik iki. Bentuke warnane. Nek modele kayak sepatu mireng sing kowe kelas 5 apa kelas 4 kae. Dhuwur ngono. Iya, sing kalau ngletek Iya. jenenge apa? Adidas. Adidas ora. Centang. Jordan. Minta ngadek ah. Sing ini ketok. Hah? Astagfirullah. Ngadek. Oh, bolong. Ngadek kok iso teko katok bolong lho, ora nek bolong. Oh. Terus iki guys. Ngadek kok. Heran aku. Mana-mana. Iki kok koyo kendau kadok cekak ini iki bagusnya kadok tuwu kok malah. Ya wis lah. Wis tutup. Tutup. Yes, pemirsa, yo terima kasih buat Mbak Irna ki duwe sing bagianku jeda dak. Lah wong omongan mau wilun kok. Bagianku kuwi Mbak Irna tak pakai buat beli sepatu Mbak Irna. Terima kasih banyak. Kok cepet Mbak Irna. temen. Cepet men yo terus orangnya tuku Mbak Irna, cuma yo duwe mae ngono. Lah mae yo wis kan tok dhuwit kene yo sing ngono juri duwe mae. Kira yo duwe tak ngono mae Mbak Irna iki dadine aku tuku sepatune dari pembelian uang dari Mbak Irna Boyolali. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.